Sinuwun Prabu Duryudana kelawan Brembang Durna ampun ngantos panjenengan menika kaget nyumurupi dhateng bleger kula. Siapa putra ndang pendopo? Panjenengan menika sinten? Kula pun Prabu Kala Durmangsa sinuwun. Wingking negari kula menggih negari Bumi Kasapta. Negari Bumi Kasapta leres. Kula pun Prabu Kala Durmangsa kula. Panjenengan Prabu Duryudana dhateng pendhita Dura pati hari sengkune kula ngaturaken sungkem. Pangestune Jayasa Tampanono. Pangestu Tampanono ya buta. Pangestune Pati hari sengkune Tampanono ya buta. Nggih. Dunya tampi kula pundi. Lah. Sehingga dadosaken jimat. Ana wigati apa? Ana wigati apa lho kok senjaramu ndak ana tinggil binatur dari sino. Ngaten sinuwun dalah Brembandurna. Kaleresan kula menika sowan jane kepengin pinanggih kaliyan wong tuwa jenenge Durna. Jare Durna niku wong sing ampuh. Durna niku pendhita sing muridake, pendhita sing sugih ngelmu jaya kawijayan. Pramila saking menika kula menika badhe nyuwun pirsa kaliyan panjenengan Brembandurna. Para pundhut desa lan Brembandurna babagan apa nggih? Kula niki pun duwe bojo. Kula bojo niku mundangu kula ratu sugih. Kula bojo pun taunan. Bojo kula biayu. Ning emengipun kok kenging napa kula niku pun bojo taun-taunan kula niku dereng duwe anak. Urung duwe anak? Nggih. Wilanipun kula badhe pinanggih kaliyan panjenengan badhe nyuwun pirsa kados pundi caranipun kula niku saged badhe putra. Malah takon anak. Anggar kepengin duwe anak ya gawe. Bila niku pun nandung katresnan niku pun ping pangaping kali bojo kula. Saged sedina ping 3 kula nggih saged. Bila niku tukang ngombeni pil biru. Nen kula saged tuwak nglakoni kali bojo kula. Ning kula koyo mengke dereng duwe anak. Yen kaya ngono ana sing cecil utawa ana sing kleru. Klerune apa Sambrembang? Nyerani yen kepengin duwe putra ki mau kudune budidaya kan donga kelawan sing kuwasa. Ibarat wong nganggur
yen to tandurane ora rukun mesti ana sing bermasalah. Enten sing bermasalah. Ya bener. Sing bermasalah nek ora pacule ibarat tandur sawah nek ora pacule ya sawahe sing bermasalah. Biasane sawahe iki mau lemahe atos, ora ana banyune, sukete iki mau dhuwur-dhuwur. Biasane kaya ngono. Ujar kula sukete nggih puntek babati. Puntek sedotaken banyu kali. Yen kaya ngono umpama sawahe kok kuwi ketoke wis akeh banyune lan sukete wis dibabati berarti sing bermasalah pacule. Paculmu gowang apa ora, Ngger? Ujar kula pacul kula niku aben bengi nggih asa. Boten ketangan di sabun. Marwalan, boten ketangan marwalan asa. Ujar kula sawahe nggih paringi pupuk. Ning nyatane ora tukul-tukul tandurane. Malah manemu gersang, lemahe atos, malah lemahe sawah pacing kletek ora genah. Oh, lah. Yen pancen kaya ngono ora ana sing bener. Ora ana sing bener, ora ana sing bener. Ya iki. Ketimbang ki wong Ngger, mengko gampang babagan kowe bisa ndarbeni ngomongan. Arep lanang apa wadon ki gampang diatur, asal manute karo pendeta Durna. Pengen gawe padon gampang. Dari belajar gaya. Tegese mau budidaya piye carane dengan bisa duwe omongan lanang karo wadon wajibe disyukuri. Laki jangan kewajiban aku paling gak patut minang atas bilasati. Sapa wong sing gelem bersyukur karo nikmate sing gawe ning kono bakal pikantuk kanugrahane. Sing kumpul karo nikmate sing gawe ning kono bakal nampa bendu mulane Ngger. Bisa kagungan omongan yen to sliramu merjaya pendhita kang kepala begawan jati pitutur. Kagungan momongan menawi kula menika sampun merjaya begawan jati pitutur. Jane panjenengan iku pandhita apa wong gemblung jane? Marane wong gemblung. Mari calon guru kok marane wong gemblung kok anak. Saru ora kenang. Nanging kula menika kepengin duweni laku sing bener. Kuwi laku bener, Ngger, kuwi laku bener. Menawi dosa sing nganggo pendeta Durna, dosa panganan apa kaya tau dosa. Kaya wis tau ngerti dosa. Nanging agama menika rak sampun damel prangatan ampun damel tumindak ingkang ala ingkang boten prayoga menapa malih damel juanipun tiyang sanes damel ratasanipun menungso liyane niku boten kenging. Ning ana tetambungan jer Basuki mawa Prabiya. Basuki sliramu bisa kagungan omongan, Prabiyane kudu mateni merjaya begawan jati pitutur kang mapan ana patapan bumi ngadaka. Patapan bumi ngadaka ki mau mapan ana sajroning wana Tegal Kurusetra. Lah iki sakuh yo ngangkat ora sakuh yo ngangkat. Nggih ora sakuh bali. Ora usah sowan ana Kurnas kilo. Oh lah dalam nggih. Arep abot enteng yo abot jane kula mriku nggih boten saged nglampahi nggih. Mbok menawi kula menika saged garbi omongan ing kados ngaten kula badhe nuwun pamit medhun awak